Sedaya Kinan.
lagu ya. Iya toh. Boleh. Gerimis ora patek sida. Ora sida wis mendek Mau gerimis ngono aku dak kukut. Kukut iki bersedih iki iki maune rame sekali kok dadi arang-arang kaya uluran jagung ora patek kebanyon ya. Iya do goleki upan Som. Nggih ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rame sangat sing jawab nggih kompak. Mugi-mugi yang sampun jawab salam kula pinarian keberkahan Bapak Ibu nggih sedaya mawon. Lho, aku lagi mbuka Mbah Lur wis tekan kene. Monggo Mbah. Nggih saking pepanggihan malih nggih Bapak Ibu, para tamu undangan ugi masyarakat ngerang nggih. Kali kula sak kanca Mbak saking Ketoprak Wahyu Manggala. Yo. Menika rawuh ditimbali sowan merga undangane Bapak Tono. Pak Sutono. Pak Tono ndek mau nak manggon tengah iki. Nggih, lah saiki manggon sisih pundi Pak Tono? Pak Tono. Iya. Gono Rom. Amen ngundang-undange leh Rom ngono. Ah, kan nek risi dak disangoni dhewe. Ngono ya. Iya. Ugi Bu Jumini, Mbak nganten Mas nganten yang sedang berbahagia. Temanten baru yang sedang mengarungi mahliga ya Il. Iya. Semoga ya bahagia selalu. Amin. Adem ayem tentrem keluargane Pak Tono. Nggih. Pinaringan kesehatan panjang umur nggih Pak, awet momong anak putu muga-muga Mbak Lisa ya. Mbak Lisa. Mbak Lisa ugi Mas. Mas Febrian Mas ya. iya Mas Febrian Mas Nando. Mas Nando iki segera mendapatkan momongan alias bermata hati karena putra ya. Iya. Putra putri mbok cowok mbok cewek sing penting gendang cepet. Gendang mergo anak iki termasuk rezeki kayak iki rezeki iki ya termasuk rezeki saka Mbak Lur iki. Apa Mbak? Ketut lanangan. Sampeyan ki curhat Mbah Lur. Sing ngetren iku ya Mbak Lur. Layak kok ndelok ketoprak terus saiki nek cedhakin jebule curhat iki. Curhat rom galau. Sing nampani nyanyi ya. Iya. Oke, ugi sedaya mawon yang sabar rawuh dalu menika bapak-bapakku yang saking Rembang. Saking Juwana. Juwana saking Pati Kota. Kanca-kanca adik-adikku semuanya Kang Mas sugeng dalu selamat malam semuanya. Pokoknya tanpa terkecuali mungkin pemuda-pemuda yang ngerang hadir. Ojo lali matur nuwun karo Mbak Dewi, Mbak Desi, Mas Al sudah diamerken dek wau sore ya. Kenyang banget aku. Masih ora acara Kak Bumi masak geden ya In. Nggih monggo katuran tembang menika wonten katut lanangan Mas Hari. Langsung mawon iki Mas. Lho piye to Mas aku iki wis ra patek iso nyanyi kok iso mok kon piye neh iki permintaan ya lagi. Kok ora patek iso nyanyi ku piye lah Rom? Aku 3 dina iku jujuk piye ya entak nggo istirahat nang omah bareng tangi turu ki. Aku bang dari apa iku mang aku ya lali carane. Ya mungkin wingi mulai aku nek bariku lali mulane saiki ra patek iso. Iya ya Rom. Monggo, ngomong streamingnya RHS Shooting. Monggo. Bir tabakong semok. Iya, bir iki ora trimo semok nang sak tronton bir. Ayo, Bro. Terus
lagu iki kok ketoke viral di mana-mana ya. Iya, Ro. Lagi dadi kangenane masyarakat semuanya ya. Semua masyarakat Iki khususnya nganu kaum Jawa Iya dong. kayak balur ngono iki lho ini iki mang ndak kurang piye ngono kok nyuwun kembang malih tanduk malih wonten Lilo Lho Mbak lagune kok galau-galau ta Mbak sembarang ndi jenengan. kok galau jenengan iku lho Mbak wis tuwa iku aja galau-galau terus Gek seneng Sik tak ae kon lho. malah senenge Mbak ben awet tuwa awet urip panjang umur nganti santai uang ngono ya ini Aja ta Rob dhewean kok. Mana ya, oke. Yang sudah hadir konco-koncoku ternyata banyak sekali loh. Banyak sekali. Ovik, Dika Today, Solikin Kiki, yang saking kincir Juana. Dari Goyangan. Sidawaya, Sidawaya Rembang ya kok Sidawaya Iya. Pati. Mbak Lisa. Faiz, Aang, Mbak Iya, Limati. terima kasih. Iya. Neng aku gak patek iso maca Mbak. Loh. Nganu wain, Mbak Lisa sing ngak. Piye Rob? Baca ya Mbak, ngono ta mongko aku ora tau Apa maca. tak iso maca iki Mbak? Oke, ini ada permintaan dari segenap tuan rumah nggih. Oh nggih. Wonten Keong Racun juga malam terakhir yang nyanyi temanku Yesila dari Meliana Yesila. Oh ini dari temanmu Yes. Yes, Nduk. Iki dia sibuk apa? Iki nak angger aku nang ngarep kok do iki entuk hadiah apa neh? Ket sore kok entuk terus toh. Lari setan dong. Engko Yesila nyanyi ya sama Oh dari Mas temennya. Pin sama Dek Meliana, oke nanti Sama dikasih. Micet. Dek Meliana yang mana? Dek Meliana, halo. Mel. Mel, Meli. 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 Bacanya dak Meliana. Meliana, Ya. Meli. Lagunya Mas wonten Bokong Semok Rumiyin Iya. nggih, saking yang sudah request lagu ingkang sisih tengen nggih saking dalu sedaya nggih iki sapa wae kok kene iki sensus mengko ya bapak-bapakku Bapak Rustam dan yang lainnya. Nggih, semuanya nggih. Iya, monggo. Bokong Semok. Semok. Mas Chandra, halo. Margareta, Pak Om. Mas Al, Dek Bonda.
Berta tenan Berta tenan. Berta Mandalika. Iya. Walah emberan. Ratu semak ya Rom. Lah nek ku sak teronton ya ampun ngono kok mau gak tak kok nyanyi dhewe ya. Iya Mas Irul ada apa Mas Irul? Kok yo tekan kene bareng. Oh lagi mang susuk tapi ya. Lo receh ana to Mas? Apa iki? Kicau Mania. Waduh lagu Kicau Mania iku sing piye lah iki. Alah iki mesti dibisiki anake iki. Anake lho mboten ikut. Ndak ikut di Bekasi Kesepian koma Jati. iku. Iya solikin kiki. Jawane Permintaan mulai bertambah. Iya. Coba dikondisikan nggih. Monggo Nggih. wonten lilor nggih. Saya Pak Lur kersane Pak Don niki lagi kita kasih sing anget-anget, sing anget-anget ngono ya. Monggo Mas Hari wonten Lilo. Sing ya sing keduman kan ya. Mbak Lur.
takoki niku sewates lagu. Oh, Tetep sewates seneng lagu. atine ndalur mergo rezekine kecukupan terus waluwe terus. Amin ya Allah. Heeh, ning umpama tak tawani tanduk Mbah ngono aku diomongi ngene. Iya. Wis wareg aku rum kok nek ngono piye. Masa dua lagu warek to, Mbak? Waregin, lah wong loro kok ora wareg ki piye to in wis takarane lho. Oh iya, siji senengane lucu kok wareg iso. kok. Nggih, sampean wonten lilonten Mbak nggih. Yo. Iki apa Ovik? Kok ngacung kok ya tak mau apa kok jenenge kok Bu Guri menehi pertanyaan sing muridnya Saya jawab belum. loh. Ada apa Dika? Oh iya. Wedi aku. Kasunyatan nanti Ovik nyanyi sendiri. Oh, boleh. Sebelum dikasih dari konco-konco yang sudah request, coba ki aturan Dek Meliana ya. Dek Meliana. Dek Meliana lagune Keong Racun karo Malam Terakhir lho. Paijo tekan kene cah kula apa? Paijo, kowe kok ning kene lho ya bebaran dulu. Oke, ayo Mbak Blonde lagune milih dulu Keong Racun apa Malam Terakhir? Yang racun dulu. Mau nyanyi duet gak sama temenmu Dek Meliana? Boleh. Dipanggil dong. Sini dong. Sing ngendi aku ya urung kenal loh Dek Meliana sing Aku ngendi. lupa ya, Mbak. Lho saiki piye karepe? Itu Ben? temanku waktu SD. Waktu PAUD. Oh iya. SDIT. SDIT. Oh iya. Ya monggo Mas Sari wonten Keong Racun. Kowe ketoke lagi baru lulus SD kok wis lali ki ingatanmu piye to? Oh gitu iya, Dek. Monggo Kang Mas yang ada di sebelah sana. Apa Mas? Monggo monten mriki. Gimana? Belum dia turun. Iya atau enggak? Ojo duding. Nek keduding. Iku nyanyi sing awan kuwi ya. Sing ndek awan kuwi ta.
Yang ikut nyawer tadi Dek Melina Iya, itu. betul. Ada apa sih kok maju bareng ya In ya? Nyawer rom. Kerubuke piye mang Dek? Kerubuke wireng rom. Wireng kaya teke sapa Dek? Oh, tahun ngarep ya main nang rang neh lho, ini Iya, aja salah Noro. kowe. Mau kan wis diomongin Mbak Desi. Oh, alah. Tapi bukan acara kabumi. Acara. Ya kados ngeten Oh, syukuran nggih, ngeten nggih, iki. nggih. Ya wonten malam terakhir cuy, monggo diputar Mas Hari. Spesial Mbak Lucy juga ya. Piye Mbak Desi sido? Sido Oh, apa yang ambekan sik lagi mau pernah ambekan. Aku Mas Irungku koyo ngene ya ambekan terus lho. Ngece iki mesti. Lah ya irungmu sing mancuk kok kalah rambekan iku lho. Sekarang Mbak Desi, iya ditunggu. Iya. Sudah. Ayo Mbak Blondi ke Yang ayo, cantik ya. Turun toh, Dok. Iki lewat sini, Dok. Lewat jakenan, Dok. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku Ayo, Ndu. akan pergi lama kembali. Amit-amit deh, amit Bapak Ibu. Amit ya. Ku harapkan Coba Mbak Desi dikasih tahu Mbak Dewi. sabar Asik. menanti. Amit Ibu, Mbak. Amit ya. Iya, bener. Malam ini malam terakhir bagi kita.
sekaligus karena permintaan dari tuan rumah Mbak Lisa juga di Melina. Melina. Iya, juga yang sudah kasih bunga-bunga sosial. Terima Sanggu-sanggu kasih. nih ibu, bapak, adik, Mbak Yu, pokoknya tak tungak-tungak muga-muga gantine kakak. Amin. Luweh-luweh ora kok nganti lo kak rezekine jenenge sedaya tak pokoknya malimpah ruwahin. Sing mirsani sedaya nggih tak tungakno panjang umur. Sehat kabeh nggih. Nggih. Apa meneh sing nyawerin. Sing Wah, nyawer dongane piye Bedung aku Rom? pokoknya ora kendadblas in, Heeh. selalu mengalir in. Aku kan Iya. tukang dongo. Iya sayang. Iya